Senengane kok kepo wae iku lho. Ki lho dembe sik ese kepo. Penasaran kok, Mak. Nah, ning gone warungmu kene kan mesti entuk bahan gibahan anyar, Mak. Sing heboh pemenang awan ngene iki ono nyamini mbek kulum, mesti iki bahan gibahan anyar ya, Mbak Is ya. Emot lah wong nek iki nggon gibah paling terenak ternikmat kok. Aku gara mencium bau-bau gibah iki koyo iki, hidungku itu semerbak kemana-mana tercium mesti ning kene mak menteri. Alah hawane panase ngene sumu kok yo ono wae kedadian yo. Kok ono wae iku lho. Dan musim panas banter ngene kok yo ame pegatan bareng keceplosan. Kok ono pegatan. Kok koyo hebat banget iki gosipe iki. Keceplosan.